jajan mesti wae rasane ya enak tenan. Wes kuwi pancen bener Mas, tapi kok ngeri siji jenenge jendela. Jendelaku jendela sopan, daiman mas padha jendela super Cuk kapan iso ngicipi jam lemu angen-angen ku teko bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing mateng telung wulan aku iki yo nyidam jam lemu saumpama kudu tuku larang ora duwe duit wani dodol untuk aku nyidam jam lemu jendela sing ngendi Mas, jam lemu sing kuwi sing ngendi kuwi Mas. masa ora ngerti ya jam sing mbok kembal kuwi aku penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawa kowe sing bakal jajan mesti wae rasane ya enak tenan.
Iya cemplem sing mbok kembal kuwi aku nyidam cemplem musik cemplem sing kuwi masa ora ngerti Cik. Iya cemplem sing mbok kembal kuwi. Oke, ini dongengnya sudah ini Pak, gimana? Satu lagi boleh. Ini gak DP dulu. Gampang. Gampang kok Melayu. Ora. Ora.